Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Dwi Nova Ramadhani, kelas 12 akuntansi setunggal. Ning pandemi kaya iki yaiku pandemi Covid-19, ana kebiasaan anyar utawa new normal sing kudu dianut kabeh kanggo ngindari virus kasebut. Pertama, lan sing paling penting yaiku ngagem masker nalikane medal saking griya. Sregep wasuh asta ngagem sabun utawa uga bisa ngagem hand sanitizer. Gejala virus corona utawa Covid-19 kalian umum wonten 3 gejala, yaiku ingkang bijak nandai salah setunggale tiyang terinfeksi virus corona inggih menika setunggal aser banter, watuk, sesak napas. Gejala-gejala benten ingkang saged muncul ing infeksi virus corona senajan miyos awit inggih punika diare, gerah mustaka, konjungtivitas, mampet ruam wonten kulit. Saiki pemerintah ngeterapake peraturan physical distancing utawa jaga jarak minimal 1 meter. Kita kedah nindakake saran pemerintah sehingga kita ora bisa kena virus menika. Dan mugi-mugi kita saged medhot mata rantai penyebaran Covid-19. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.